Bismillahirrahmanirrahim. Fasulu kutoriki mongko utawi ngambah dalan iku aula luwe utama bihi ing musafir. Minal istighali katibang sangking ketungkul bihi kritakhri bil jasri kelawan eleng-eleng oleh ngerusak wot. Wal buka ilan nangisi alaihi ingatase takhrib niki wa. Wa hadza la ya'rifuhu illa man arafa at-tariqa. Wa hadza utawi iki-iki keterangan iku la ya'rifuhu ora ngerti hu ing hadza sapa illa man angin wong arafa kang ngerti sapa man at-tariqa ing dalan wal maqsad dalan tujuan wal aika lan perkara kang alang-alangi wa tariqa suluk lan dalane ngambah. Maksudnya nek wis kita rasakno pancen ngaten iki nggih lagi paham. Nek urung kita rasakno niku nggih wong niki rasa ngoten. Yang buktine ya niki aku wis fresh iki, gak nek apa-apa iki. Ngedres kitab sing oleh oke sampean ngoten. Nek saged ya kaya ngaten iki nggih mboten usah ngenteni ngaji ngaten niki nggih diwaca dhewe sampai khatam ngoten. Tahu khatam itu lho maksudnya rapatnya paham-paham jahat lho. Aja kok Lho masuk ngarah ngoten niku lho. Ngawak dhewe di ngarah-ngarah mau. Kira-kira Sahih Bukhari ngoten niku rapatnya paham jahat. Tahu khatam lho diwaca kan. Awak dhewe kan tahu muni. Aku tahu khatam Sahih Bukhari. Nek kira-kira wangunane fresh, wangunane gak niku sing cara malah ngungkuli tobat itu pula njaluk sepura to. Di sepura kali Gusti Allah. Lah wong thalabul ilmi niku ora usah njaluk sepura wis di sepura. Lho ngoten. Waqot asyarna lan teman-teman napa niku. Wis aweh isyarah ingsun. Napa diku patang puluh lima ila talwihatin marin piro-piro isyarah atau sangkain piro-piro cumleret minhu sangking awlafi kitabil ilmi yang dalam kitab kang terangkan ilmu mulanya guyonane Gus Baha ini guyonan lebih tapi aku rapatnya mau coba istighfar kok iso yang ngajeni malaikat malaikat yang kira-kira memang tulabul ilmi kan di padon jaluk no sepuro guyonan iki bae. Aku ora patek tau maca istighfar. Kok sakit muni. Lah ngekek igon malaikat lho, coba sok malaikat sak ngono kae sampe iwak banyu nyuwun ngapura marang wong sing tulabul ilmi lah ya ngono kok cek koben njaluk sepuro dhewe. Wis ngono. Wong kaya ngono lho sampe semut-semut terus sampe iwak banyu njalukno sepuro wong sing tulabul ilmi. Aku wis ora kober maca astagfirullahalazim suwe ngene gak kober aku. Soale dienggo maca kitab lho wis sak ngono kae malaikat no langit lho kabeh lah kalian. Ya jaringnya kayak Inggris kan ngaji nulis di jaluk sepura kok cik. Ini ku tenggene kitabul ilmi juz tunggal berarti ini ku pun fi kitabul ilmi yang dalam kitab kan terangkan ilmu juz tunggal ini ku berarti wa fi rub ilmu hulikat ilan yang dalam rubuk ilmu hulikat juz tiga berarti ya wis tak terang nong disini tenggene rub ilmu hulikat juz telu berarti bal napulu balik dawuh sopo engsun syartu dawami taubati utawi syarate langgengi tobat iku ayakuna eng yento ono sopo taib iku kasirol fikri akeh oleh pikir-pikir finnaimi eng dalem kenikmatan fil akhirati eng dalem akhirat litazida supaya tambah oporoh batuhu demene taib. Walakin ingkana tetapi ini lamun ono sopo taib iku saben wong nom falayam bagi mongko ora sayub cu apa ayuti la ing yanto napa niku dawa ake sopo taib fikrohu ing oleh pikir-pikir taib fikul lima ing dalem saben-saben barang lahu kang iku tetep kedue ma nazirun utawi tundi fi dunya ing dalem ngalam dunya kalhuri kaya widodari wal kusuri lan omah panggung
Fa inna zalika fikra mangka setuhune mengkono-mengkono pikir-pikir iku rubbama yuhariku terkadang ngobahaken apa zalik rohbatahu ing demene taib faya tulubu mangka nuprih sapa taib al ajilata ing nikmat kang ana ing dunya bawa keenaan kang ana ing dunya wala yardolan ora rido sapa taib bil ajilati kelawan kang ana ing akhirat. Bal yang bagi balik sayuk jo opo ayat afakaro ingin to pikir-pikir sopo taib fi lazatin nazri ing dalem enak ningali ila wajillahi ta'ala maring zati Allah ta'ala fakot mengko halih blokong fadhalika mengko utawi mengkono-mengkono an nazru ila wajillahi ta'ala ikula nazira uranotundiku maujud lahu ketiwi zalik fit dunia.